Malaikat niku makhluke Allah sing diparingi akal tapi gak diparingi nafsu. Sehingga dhek gak duwe karep, isine mau menjalankan tugasnya Allah. Enek jenenge hewan. Hewan niku makhluke Allah sing diparingi nafsu tok, ora diparingi akal. Sehingga mboten sanggumun awake dhewe niki ketika nek hewan niku mulai tangi turu cedul sampai turu meneh niku namung digawe nuruti hawa nafsu. Di hewan niku Pak, hewan niku mulai tangi turu cedul sampai engko arep turu meneh uripe namung digawe nuruti hawa nafsu. Kula ndek pitik yo mung mangan tok. Kadang kala ceblok napa niku urung mangan niku wis nggodaki babon. Lah niki lah, tapi pitik mung uripe nggih nuruti hawa nafsu tok. Nggih nafsu tok ngoten niku. Niku jenenge pitik. Sampai mulai lahir sampai arep mati, sampai mati niku nggih namung nggih nuruti hawa nafsu, niku jenenge hewan. Lah nek menungso niku diparingi akal, diparingi nafsu. Maka fungsinya akal menungso untuk mengendalikan hawa nafsu. Lah akal sing iso mengendalikan hawa nafsu niki akal sing digawe ngaji ngono lho Pak karep kula. Dadi nek akale jenengan digawe ngaji, akhire ngempete hawa nafsu iso. Paling mboten kula panjenengan tengok-tengok nang kene wis gak nglakoni barang haram, Pak. Biasane nang mah awake dhewe scroll-scroll napa niku ndelok-ndelok HP, ndelok-ndelok apa, engko gambare rada jero meneh dibuka didik, kok gene sing lebih jelas lagi to ya ngono. Lah ngoten lho ya, paling gak awake dhewe nang kene wis lumayan to, sak jam gak nglakoni ndelok-ndelok barang-barang sing ngoten niku. Niki luar biasa. Maka wong kok iso nyegah barang haram, maka dia memiliki derajat yang paling tinggi. Awake dhewe kudu iso mengendalikan nafsu. Carane sing ngendalikan yaiku akal. Akal iso mengendalikan nafsu ketika digawe ngaji. Akal sing klebonan ngilmu agama akhire iso gawe ngendalikan hawa nafsu.